Manis kok ngendi? Lah iki mbok disawang manis apa ora? Pak Deno, manis ora Pak Deno? Yen disawang kuwi ora iso bedakne antarane manis pahit. Yen gur nyawang. Lah terus iso ngrasake manis kuwi yen didilat. Oh iya nyodilaten. Ora sudi. Alah ayo dilok ya. Ndang, ayo. Ayo. Moh. Wong edan. Rumangsaku. Iki apa? Apa piye to? Walah, alah. Mimik sik. Enak le. Enyak. Wo, enak tintakke le. Enyak piye? Kosek-kosek tak. Iki lho le. Wah, gilane. Gah gilane. Dalange muring-muring. Ndang muni ora wancal anu ngono. Nyoba dalange owek-owek ngono, Jang. Dalange. Owek-owek ngono. Kowe owek-owek kok. Emang kok. Ora kono ora owek-owek kok. Ya. Wah. Kepedesen lho mangan sosis kleru. Wong sosis gek nek lomboke kok kepedesen iki lomboke sapa sing dilebokke kono? Ya lomboke dhewe. Piye, Mas? Ayo, lelipur lelagon. Diaturke seragam nggih, Pak. Gayang-gayang. Napa, Pak? Karepmu. Pak lagune napa? Hah? Dengah-dengah. Nek kene isis gelo. Gelo katur. Cak ana ngendi, Cak? Aku nek kene. Ngendi? Apa? Kowe ngopo nang kono? Ora gelo, Mas, gelo, Mas. Kowe nang kono ngopo? Lho, tiba isis nang buri. Penak nang buri ya, Cak ya. Gah. Aja diangkat. Aku yang diangkat isih trauma aku. Ben yang tak tambah 100. Mah tambahno 100 200 wis ora diangkat aku. Alah. Trauma jiblok menang. Diaturke gelo ya. Iya, gelo. Gelo. Heeh. Yo. Wis nganggo kuwi wae rasa ganti. Yo. Hai. Tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene
tresno mbok yo kondo sing prasaja polahmu ayo yo aja gawe gelati aku ora bakal gondeli